Wis dalu ape nandi Pak De? Delok bal-balan maneh timnas versus Irak. Muk rewangi ra turu no kaya penangan. Lah wingi kalah gara-gara pelatihnya durung adus jinabat kok. Pelatihmu iku mosok ngerti adus jinabat. Sing jelas gua teli pelatih iku. Le, gak oleh alok Pak De. Wong sak Indonesia lo setuju karo aku kok. Rene wingi kalah iku gara-gara apa lho Pak De? Susunan pemain ra tepak, tapi aku curiga pelatihnya. Curiga apa? Engko nang oleh sangu akeh teko sebelah. Wasite piye curang po gak? Ora sepiro, tapi ya sodok ngawur pas menit tambahan. Ngawur piye? Gawe insiden kartu merah ben tambah molor waktune. Sido kalah maneh to timnas. Iya, piye maneh gak menang. Terus saiki pel apa? Ayo bal-balan dhewe wae karo aku. Gak digoleki Mbok De to? Ora wonge wis turu ayem lah, ayo bal-balan karo aku wae. Le, tak kandhani wong tua pipine kempot obah ping 5 lah kok copot. Gak duwe harapan Piala Dunia to. Wis ajur remuk wasite kok Cina ora genah sisan. Sing sabar jupuk pelatih iku jane teko Jepang ae. Oh. Pelatih Jepang kuwi penak. Penake piye? Wong Jepang wis apal mungsuh Timur Tengah sing model gulung-gulung kaya dadar gulung. Pelatih Jepang ya wis apal dikibulin wasit. Solusine piye? Yo main kaya Jepang, mentale kuat, gol kudu akeh ben wasit gak iso berkutik. Ya. Kan duwe kenalan wong Jepang ora sing iso ngelatih. Sing tak kenali muk siji, yaiku kakek Sugiono.